Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjing, Bu Guru lan lencang-lencang. Kula Yano absen 31 ajenge maca cerkak kanthi ira-iran mancing ing pinggir kali. Ana Pak Joko, wong desa sing seneng banget mancing ing pinggir kali. Saben esuk dheweke percaya menawa mancing ora mung kanggo hiburan, nanging uga kanggo ngetuke pikiran lan nyedhaki Gusti. Saben dina Pak Joko nggawa joran lan umpan. Nanging ana sawijining esuk nalika lagi mancing, krungu swara aneh saka kali, kaya swara manuk nanging rada gaib. Iki swara apa? Apa ana sing nginceng aku? Ujug-ujug katon cahya putih cilik ngliwati banyu, nanging mengko ilang nalika dicobai Pak Joko. Pak Joko ora wedi, Pak Joko malah ngucap, "Aku ora wedi. Aku mancing kanthi becik lan ora gawe rusak alam. Gusti Allah tansah paring pitulungan." Ing esuk liyane cahya biru putih kuwi muncul maneh lan ngucap, "Pak Joko, aku roh sing ngancani kali iki. Kowe wis bener lan becik. Nanging kowe wani nantang aku." Pak Joko kanthi tenang jawab, "Yo, aku wani. Aku yakin karo Gusti Allah sing nglindungi aku. Yen kowe kuat, ayo padha ditantang. Nanging aku ora bakal nyalahke utawa ngrusak alam." Demit kuwi kaget karo kepercayaan Pak Joko sing kuat lan tulus. Demit ngendika, "Amarga kowe manut lan percaya marang Gusti, aku ora bakal ngganggu maneh Joko. Nanging kowe kudu tansah ngajeni alam lan nglindungi Gusti ing saben tumindakmu." Saka kuwi Pak Joko mancing kanthi luwih sabar, ora gawe rusak, lan tansah ngajeni alam. Iwak sing dioleh dadi luwih akeh lan seger. Crita iki marai kita supaya tansah bener, becik lan percaya marang Gusti ing urip. Amarga kuwi sing dadi pelindung saka perkara gaib lan gawe tentreme ati. Matur nuwun.